demen neng dia caca iki. Apa nanti cewek. Dia cewek siji ya. Debat koncone. Lemes bre. Iya, cak imang neng ndi yo. Mosok sok apel. Gablek cewek lo apel iku. Cak ngono. Iwak corona iwak lah caca. Jajal tak teleponin deh. Sopo sakit telepon cah? Karso. Halo so, ono apa? Halo, kene ndi jak? Ora ana ketok ireng. Iki mancing so. Rene lo. Mancing ning ndi? Bengi-bengi mancing. Iki nih sawah gendut so. Ning gone gendut lho so nang rene lah. Iya, dilongkas tak rono. Iya nang rene, tapi nggawa apa ta opo ngono lho ya. Nggowo apa? Oh, giatem iki. Oh, aja lah so, wong pembuk gantem. Ya wis ana nang rene tak tunggu iki lho ya. Ya wis, nang ngono aku tak rono. Oke. Tak tunggu lho ya. Ayo ke TikTok bi. Halah, letol. Ala yo wis bi. Menenge. Ono karso liwat. Iya. Apa to? Nyangkruk so. Nyangkruk ning kene le. Ana warung kopi ta piye? Yo no, tapi ora dalane. Iya, ora ndek dhuwit iku lah. Nom-noman ora ndek dhuwit nom-noman taek ta. Cangkeman cah. Dene kopi ning ndi? Golek jaim iku lho jarene mancing. Bengi-bengi mancing apa mancing apa? Mancing emosi. Paling ae. Paling ae. Ning ndi oleh mancing? Jare cedak ning sawah gendut. Lho, ning kono. Hati-hati kae enak ning kono ya. Hati-hati ana apa? Demet. Ora wedi aku. Biyo. Adek wani karo demet kowe. Lho. Karso ora wani lah. Aja celuk karso ora wani. Halah, taek. Ya wis tak rono aku. Masa ono demet tenan cah? Sama ndak mungkin ya. Tapi cara aku gak wani nak isin. Gengsi ya? Ayo cak bento tapi ya bengi-bengi mancing. Karat to piye mancing. Wah, iku pecah no. Mancing, bengi mancing mek atake mancing ngono. Oh. Woi, Woi, rene lo. mak taek ning kono ku. Wis lah rene lah. Bento ta piye? Bengi-bengi mancing. Wis lah golek hiburan iki. Ki mancing opo iki, Jak? Mancing apa? Mancing iwak lah sok. Iwake iku lho ning endi? Wong banyu wae ra ono kok mancing iwak lah. Wis sing penting yakin lah wis awak dhewe iki. Yakin gelem kono. Oh, bocah bento.